Selamat siang, selamat siang, selamat pagi menjelang siang. Soalnya iki wis kurang lebih jam 10-an. Ketemu mana sama konco ngarit yang selalu semangat dalam ngarite. Tapi ya semangat nyambut gawe. Nyambut gawe kok ngarit yo lah, aku seneng kok piye. Umpama sing ngono lho yo. Mung gawe kok ngarit yo lah. Wong ancen isane yo nggur ngarit kok. Lah nek kaya wong sing sekolah kuwi yo, lha wong aku yo ora sekolah kok. Pengen jadi apa? Wong ngarit ngene iki wis alhamdulillah. Syukur karo Gusti Sing Maha Kuwasa. Isih diparingi sehat, iki iso ngarit. Muga-muga ngarite selamat. Iki meh bali kandang dulurku semangat terus yo, tetep semangat. Salam sehat kanggo kanca-kancaku kabeh sing ning kono. Sehat selalu, semangat selalu, berhasil, sukses dalam aktivitas masing-masing yang seperti biasa kuwi. Sing aktivitas apa wae ya semoga-moga diparingi sukses lancar, selamat ora ana halangan. Iki kanca ngarit sing Bali iki sikete. Kari go Bali. Iki kari Bali ini yo. Kari Bali kandang. Meski panas, aku tetap semangat. Ini sudah menipis ya kanca-kanca iki. Stok pakane meh kurang pene. Meh entek ngono wae istilah. Tapi ya masih lah kalau sekitar 1 mingguan kurang lebih masih bisa diambil. Itu kanca-kanca ya. Salam kanggo kancaku kabeh ya iku mau salam sehat, salam sukses. Mudah-mudahan tidak ada halangan atau rintangan. Nah, kalau rintangan walaupun kecil tak mengapa, tak mengganggu dalam aktivitas kita. Mudah-mudahan saja. Itu kanca-kanca ya. Salam sehat kembali, sukses selalu dan mudah-mudahan selalu dimudahkan dalam semua urusan. Itu kanca-kanca ya. Aku meh balik dhisik soalnya wis sawan iki. Sampai ketemu di nanti sore kawan ya. Tentunya di sore nanti. Hari ini habis ini kita nyampe kandang, kita akan istirahat dulu. Istirahat sejenak nanti sejenak barang cah. Yo istirahat sedilu lah. Istirahat sedilu mengko aktivitas meneh. Aktivitas apa yo ngarit to. Tetep ngarit to. Semangat yo kanca-kanca. Ayo tetap semangat. Sampai ketemu. Bye bye.